Jeruk ah. Ya, bagi ya. Jeruk ini ya. Kan? Jeruk. Jeruk. Enggak, jeruk. Katanya kan tadi. Oh, dari mulai. Ya saya tangkap ya. Supaya santai saja. Supaya kayak enak. Iya. Adin, asbaen orang. Terus kan. Bagi ahli elektro. Biasa disebut go hitam. Pikiran karena gabok tahunnya jeblok di bani wong pas tenan ya. 30 kilo nanggung dulu. Nah, Buat gitu. kita aku kata buat kan. Kayaknya udah gue taksi toh. Malah ketemu kabeh. Ya ini ya rumput. Apa rawe dulu nih rapor. Bapak mau apa? Bab mulazamah. Ya ini biota tak pernah mati. Faslun fil jidi wal muadzabati. Kirim 16 bulan ya? Salahnya ada 16 bulan. Ini karena Nah, S1 dicoba low nyap bola. Yang ini ora. Nyap bola terus. ya wis jelas Ya deh, semua mau kapan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Litigo imartuti dalam syafaati sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafa'ir rasyidin al-mahdiyina sayyidina Abu Bakar, sayyidina Umar, sayyidina Utsman, sayyidina Ali, sayyidina Hasan wa Husain, sayyidina Sayyid Al-Jah wa jami'a li badri wa jami'i sahabati ansari wal muhajirin wa baqiyatu sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syahidina wa lahumul Fatihah. إلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والأولياء والخلفاء العاملين والشهداء والصالحين والمصنف والمؤلف وسمي صوفي وصوفية إلى حضرة شيخ عبد القادر جيلاني قدس الله سره لهم الفاتحة. إلى حضرة جميع مشايخنا لجميع سلكة سنون كلهم جاتي سلطان شيخ هداية الله وجميع سلاسل أهل سيركون
wasafo wala kodrati Rasulullah wala kodrati Izimuddin Hasbullah wala kodrati Ki Hamzah Matni Ki Fani wala kodrati Pak Soleh bin Abdurrahim wala kodrati Ki Halimi bin Murtazir wa jami'al tisati wala kodrati Syekh Khalil Bangkalan wala kodrati Syekh Hasyim Asy'ari wala kodrati Badal Al-Rabbu Zaman wala kodrati Mbah Soleh wa jami'i masyayikhina fiddin wa jami'i usulihim wa furuhim wa man intasaba ilaihim wa liman zar'a ilaihim wa liman talaqa ilaihim radiyallahu anhum wa lahumul kafirun. A'udzu billahi minasy shaitonir rajim. Wa khadrati abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina Bapak Bijian Saja Bapak Penonton Saja Jami'i hadir Majlis Alit Fil Qaryati Balai Raya semua orang berposati wa jami'a libatihim wa jami'i ikhwanihim wa jami'i talamidihim wa ila huquqil wajibati alaina wa ila jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat min ladun adam ila yaumil qiyamah syauda wa lahumul fatihah. Usalli Allah Salli fi kitab ta'lim mu'talim Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun ing kitab ta'lim mu'talim kelawan nyebut asmani Gusti Allah, sifate Gusti Allah Ar-Rahmani zat kang paring rahmat kang gedhe, sifate Gusti Allah Ar-Rahimi zat kang paring rahmat kang lembut-lembut ing dalam akhirat tertentu maring wong mukmin bloko. Hadza faslun Hada utawi ikilah angkit kang bakal dimentikaken dening bagi musune iku faslun ana angkit pasal suwiji. Sipate pasal fil jiddi kang tetep ing dalem mertelaken nemen-nemeni wal muwadzabati lan kang tetep ing dalem mertelaken netepi ajeg wal himmati lan kang tetep ing dalem mertelaken sejo kang luhur. Kados pundi pangandikane Mbah Ki Musonef, summa buddha nuli keri-keri wajib apa minal jidi nemen-nemeni wal muwadzabati lan netepi ajeg wal mulazamati lan tegese netepi ajeg lil talibil ilmi kaduwe wong kang muruh ilmu wa ilaihi lan maring mulazamah al isyaratu utawi isyarah fil qur'ani ing dalam Al-Qur'an iku biqoulihi ta'ala kelawan dawuh Gusti Allah taala dawuh walladzina jahadu fina linahdiyannahum subulana dawuh walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana walladzina lan utawi wong-wong akeh jahadu kang padha nemen-nemeni sapa aladina fina ing dalem dalane ingsun Gusti Allah iku lanah diyanahum yaktine temenan bakal nuduhaken sapa ingsun Gusti Allah hum ing aladina subulana ing pira-pira dalane ilmune Gusti Allah
Mangke sih diterangkan dulu. Pas bulan. Pak semua. Pak Kiai Fakih Pak Kiai Muhammad Fakih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'du. Ilahi anta maksudi wa ridhoka batubi wa ufawidu amri ilallah. Tujuh dumateng para bapak-bapak, para ustaz ingkang kula aklimi, ugi kudu dumateng tamu kehormatan kula panjenengan sami inggih punika Bapak Ustaz, Bapak Kiai Al-Mukarram Muhammad Fakih ingkang saking Wonosobo. Alhamdulillah dugi wonten ing bumi papan pertiwi Balai Rakyat kanthi wasilah sarana sederek kula panjenengan sami inggih menika Bapak Bagio kalian Pak Sulam. Jadi kula panjenengan iki gadahi rencang tebih-tebih mamono. Ora wong Balai Rakyat kok sini. Kok bahasa yang berbalik rakyat. Nek alhamdulillah dalu niki kok ketekanan saking Wonosobo enten, saking Klupuh enten, ing Balai Rakyat paling oke. Mas Bagio saking Aji Barang. Aji Barang itu perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat termasuk Purbalingga. Alhamdulillah, monggo sareng-sareng ingkang langkung utami nomor setunggal ngaturaken raos puji dalah syukur dening Allah Subhanahu wa taala. Bilih dalu menika kula panjenengan sami tasih sanggup nampi nikmat rahmatipun Allah inggih menika ketetepan iman dalah Islam, sehat jasmani, rohani, dipun paringi sehat fiat ugi sempat menjalanaken kegiatan kula panjenengan sami tiap malam Sabtu inggih menika sinau sesarengan diniati ngilangi sifat kebodohane badan jasmani. Ingkang kaping kalih sholawat dalah salam monggo sareng-sareng dipun aturaken dumateng junjungan sanjungan panutan kula panjenengan sedaya inggih menika boten sanes lan ugi boten nentu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tauladan kanthi sempurnane agami Islam. Alhamdulillah kula panjenengan sami tasih saged kraosaken nikmate menjadi hamba Allah yang berstatuskan Islam. Dan yang Kristen, Buddha itu dia masuk buah nurul alami ya, ngoten nggih. Dan dadi teko ing tengah kula nggih boten paham. Nikmate selain wong Islam piye kedudukane. Makane ya teko ya wong itu Muslim, liyane Muslim ya Mas Aton ya. Terus aku wong Kristen kenapa masih hidup dari buah. Jawabnya kan paling yo penak. Dan mugi-mugi sholawat kula panjenengan sami wau saged dadosaken sarana brontone ringune Kanjeng Nabi dumateng kula panjenengan sami
sehingga mangke saged pepanggihan sesarengan wonten ing surganipun Allah Jannatul Firdaus, mboten cuma Jannatul Ma'wa. Nek Jannatul Firdaus iki wong-wong kelas VIP, nek alam kubah VVIP. Nah, Mas Bayu. Nek VIP, VVIP ekonomi patas. Lah, ning dunya iki kelas ekonomi. Arep sinten mawon mesti kelas ekonomi. Kalau VVIP itu sulit karena masih dicampuri isine gelas karo isine piring. Kanggo ngokoki buat niki, makanya kelas ekonomi. Renek toilete renek. Toilete sanggon-gon. Nah, karo sederek bapak-bapak yang kula hormati, dalu menika sasampunipun khatamah kitab menika niki dipelajengaken kitab Taklim Muta'alim kalian Sirul Asrone mengke gantenan. Dan niki Taklimul Muta'alim. Iya Mas Anton, Mas Bayu. Taklim Muta'alim itu cara bahasa kene cepet. Singkatnya itu belajar tata krama unggah-ungguh antara murid karo guru, antara guru karo murid. Aja sopan ning murid tok, tak kiyaine gak sopan, ya iki kurang pas. Mentang-mentang wis murid 1.000 2.000 sampai puluhan ribu nggarap neng santri sak gelem. Justru dengan lebih banyaknya titipan dari Allah berupa anak-anak didik itu lebih berat tanggung jawab. Sekarang katakan Allah dibotol oleh hati niat anak kula panjenengan sami niat tolabul ilmi niku sampun angsal satu nilai poin saking Gusti Allah. Nomor loro niat nguri-nguri agamane Gusti Allah. Wes loro ya Mas poin ini. Oke banget nek wong mulai ganjaran iki ganjaran paling akeh wong ngaji. Wong sholat kalah, wong poso kalah, wong haji kalah karo wong tolabul. Sebab gak kabeh wong iki seneng tolabul. Ini khususnya ilmu agama. Neng nek mendalami dengan berbagai ilmu yang digelar di muka bumi ini, ilmunya Allah. Itu ya senengannya masing-masing. Cuma wajib kalau panjenengan ngertosi hakikat ilmu Allah itu asalnya cuma dua, dohir kalian batin. Nek dohire dicukupi karo ilmu, batine dicukupi ilmu, insya Allah urip gak kenal karo pusing, ruwet, rutak, mumet. Mas Bayu sering mumet banget. Dunia kira saya dipikiri wis sutradarane Gusti Allah, awake dhewe sak derma nglakon. Nek sampean mikiri dunya gak nyandak. Ayo nandake pripun? Parilah produksi kaya ndek apa. Niku pentingnya ngaos ngaji belajar untuk menghilangkan sifat bodone badan jasmani. Lah kok dur jasmani tok Mas rohani nek rohani sebenarnya pinter kabeh, gak nek rohani bodoh niku. Nek boten percaya nek pengen ngerti mengke nek sampun sedo ninggal pindah alam ning kuburan. Sing bodhone sepira lho ning kuburan iki pinter banget. Ngerti gelem ngakoni salah, ngerti gak tahuan ngakoni. Maka kematian itu adalah pintu pertama menuju kepada Allah. Pindah alam saking dunya maring alam kubur. Wong mati sing dijaluki siji napa balik urip ning dunya. Urip pengen gawe amal soleh tok, gak pengen maksiat. Tapi ternyata sebelum awake dhewe mati, kenapa terlalu banyak berbuat kemaksiatan? Lah kok pinter kabeh nek wis ning alam kubur. Ya Allah aku biyen kok yo ngono. Ya Allah aku biyen nak gawe apik kok yo ora
oke sisan kagok temen. Jadi persiapannya tembri. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon tawi kila pasal suci fil jiddi wal muwabur berarti wal himati nerangaken tata cara wong sing lagi thalabul ilmi taklim kalih muta'alim inggih menika bab bersungguh-sungguh tenanan tekun dan bercita-cita tinggi. Himah itu adalah kemauan cita-cita sing luhur tinggi sepiro dhuwure Mas Bayu dan sampeyan. Sebab nek ditangketi cita-cita, kula panjenengan sami misale padahal cita-citane napa Pak sakniki Pak. Nah, kalau ditanya cita-cita, nek cah cilik pinter, pengen jadi pilot. Dan ini nek sausia Mbah Pono, Pak Nur, Mas Samidi, Mbah Ben, cita-citanya pengen jadi apa? Gimana? Ternyata kalau dengan mengaji kita akan mampu bertanya pada diri kita sendiri. Ya Allah umur wis swidak jare siap dibidak niku jarene wong guyon nek wis umur swidak kudu siap tindak nek ngendi tindak ngadep ning Gusti Allah. Ya Mas Bayu umur kita Mas kita sekat 25 Mas galak-galake ini nek pengen sunah Rasul dan cepat umur selawe nikahi ngono. Jadi digawe slow penak mawon urip niku aku digawe putar. Bismillahirrahmanirrahim. Sumala Buddha turi ora kena ora alias wajib kanggone wong sing thalabul ilmi napa minar jiddi dengan sifat bersungguh-sungguh. Wong nek thalabul ilmi contone kula panjenengan sami kegiatan belajar ngeten iki tiap malam Setu. Niku nek absen ae engko ketinggalan tuh. Maka ora beda karo wong nyambet gawe luru pekaya kasab golek harta benda. Nek turu nyambet gawe seminggu sepisan badine 500 terus turu wis seminggu. Nek entek duwite nembe nyambet gawe meneh. Lah iki lah kerugian tanpa disadari. Kula suwun panjenengan sedaya wong saudara diistiqomahaken disisakaken waktu seminggu pisan khususnya kula panjenengan sami iki kangge napa diniate ibadah hasilnya pirang-pirang. Kita kene guru mulai kartu gak masalah karena kok sudah mendapatkan rahmat dari Allah itu sudah dijamin. Ketika orang berthalabul ilmi, pinter bodoh urusan nomor piro. Sing penting thalabul ilmi. Minal jidi dengan sifat bersungguh-sungguh. Jadi santri, santri atau murid atau mahasiswa, kalau pengen sukses harus sungguh-sungguh belajar, bertarung dengan waktu. Nah, kula panjenengan sami nek pengen sukses dunia akhirat, ya kudu wani perang ngentekke waktu. Merangi sapa? Apa merangi tangga atau merangi kanca atau merangi bladal negorasi orang ngluhuri. Merangi yang paling besar musuh yang ada di dalam diri kita sendiri, yaitu hawa nafsu. Perang jihadun nafsi, jihadun akbar. Perang memerangi hawa nafsu adalah perang yang paling besar. Sing perang cilik di ya, kasane lawan lawan, cek cilik perang poso rumah sami segede ajaran. Ada cek cilik. Nomor loro, dadi murid, dadi santri iku wal muwadzabatu. Artinya kudu netepi sifat ajib alias istiqomah.
koma nek dangkek engko wayah rukun haji ngaji wayah batale haji kan maka jadi teko kono gak ngerti batale haji wong nek pengen munggah haji kudu belajar dhisik Mas Bayu dikate di ning kiai sisan nek gune pelatihan ngono baru atau nek ustaz atau alim ulama setempat atau nek kurang marem golek kiai sing jatuh sisan sing maksudnya iki sing ahli aja nggo asal merek ustaz merek kiai saiki oke kan iya nek awake dhewe zaman akhir iki nek pengen golek mubalek gak kekurangan yakin produknya pirang nek golek wong alim lha iki sing repot wong alim itu yang mampu menjaga ucapannya, kelakuannya dan pekerjaan itu wong alim didasari karo ilmu orang alim-aliman go sorban go ya karuan ewa pangune wangi tasbih orang cul disebut kiai lha iki jenenge kiai sing ora pas nggur maca kiai tapi ilmune santri maca dosen padahal mahasiswa ini kerusakan zaman-zaman akhir generasi kula panjenengan sami dijajah oleh Yahudi Nasrani kafir Quraisy Yahudi Nasrani kafir Quraisy untuk Indonesia dijajah generasinya tidak terasa dari makanan yang semua berkimia dengan pengawet terus dengan pergaulan gadget alias kemajuan zaman dengan teknologi ini HP, TV, berita bunga cepet banget termasuk kesalahan fatal ketika mempublikasikan kesalahan melalui media sosial bahaya banget. Contoh kiai salah diposting di web di dalam media sosial ini santri-santri lah cekok. Yo ben jerah Mas ben mesti ben isin bener niatmu ning lakumu salah. Sak bodoh-bodohne kiai, sak salah-salah kiai atau ulama atau ustaz ini tetap punya nilai beda di hadapan Allah. Ini kasus lagi marah orang maca kiai, maca ustaz, tapi hanya demi kebutuhan nafsu rusak total. Maka saya berkata beberapa sedaya jamaah, monggo hati-hati, kalau ditangkap di dewe-dewe di awak masing-masing cita-citamu ki apa? Rusak bene iki ya bahasa antara dadi apa cita-citane wis ditekoki kok nek karo arep makan turu. Gusti aku gak dadi apa arep nendi. Kok ngendi arep nendi nggawa apa? Karo sapa? Lupa apa? Perjalanan itu harus ditempuh. Wal muadzabati wal mulazamati lan ngelanggengaken mulazamati itu artinya netepi ngelanggengaken tanpa putus atau tersendat terus menerus. Dan nek panjenengan pengen ngerti kegiatan sing nomor-nomor tolakul ilmi khususnya tolakul ilmi nek tolakul dunia tolakul mal jenengan wis apa wis paham ya golek bodoh dunia pun paham ya carane sing ning pasar jam 2 budal bengi liyane do turu ora beda kira nek wong pengen tolakul ilmi mantep madhep tur duweni ilmu sing manfaat jam 2 dan toto-toto budal tinggal ambil bantare nendi nekol orang juga berbutuh waktu butuh dan budal istighfar motorek bismillahirrahmanirrahim usolli sunnatan liqadil hajati rakaata ini atau usolli sunnatan taubatan pirang-pirang khususnya kanggo kula sing sepuh-sepuh ngeten iki nek santri ya tetep
melek bengi tetap deres mutolaake kitab. Nek pengusaha mutolaah deres napa? Sing dibuka nota-nota. Iya. Nek pegawai sing dibuka laptop. Jadi jenengan ampun ngiri bagian ya. Pokoknya yang penting awake dhewe urip tiga VIP seneng yang ibadah. Apa wae diniati ibadah. Iku wis top banget. Dasarnya apa nek niat ibadah? Ben turuku jadi ibadah piye Mas? Sadurunge turu ayo wudu. Sadurunge turu khatamke Al-Qur'an. Sadurunge khatam Al-Qur'an entuk pengampunane Gusti Allah. Sakwise kuwi entuk syafaate Kanjeng Nabi. Turune ora cuci-cuci setan mimpi, ora cuci-cuci rentenir tukang tagih. Jadi benar. IQ atau IC manusia, onderdil manusia atau IC. IC ini yang kawai diri hati itu harus dijaga kalau pengen hidup bahagia. Syarat mutlak pengen hidup bahagia fitunya wal akhirah. Iki syarat mutlak. Jangan pernah suudzon, buruk sangka atau berprasangka jelek kepada siapapun, lebih-lebih kepada Allah. Tapi masih diprasangka oleh Gusti Allah. Allah rakabul itu sudah prasangka yang buruk dengan Allah. Jadi dengan ini kedah ngata-ngatai bersyukur. Kayak istighfar nek zaman akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Ditalibil ilmi kadune wong sing murih ilmu, mamrih ilmu. Jadi orang yang sedang bertingkah tolakul ilmi, enggak tua, enggak muda, enggak laki, enggak perempuan, wajib netepi telung perkara. Siji nemen-nemeni wal muadzabati lan netepi istiqomah wal mulazamati wis langgeng atau netepi kelanggengan zamane sing suwe kudu gak kena ditinggal. Lah wae dhewe ngaji seminggu pisan pengene katam iki ya repot iki. Wah ngaji Mas Wiji setahun apa-apaan. Lah yo absen kadang kadang ditinggal turu. Ora masalah. Jadi semua pasti dapat maghfirah dari Allah. Atas dasar apa? Wong tolabul ilmi jenengan tengok enten iki niat tolabul ilmi. Makhluk dunia kuwi kabeh jalure pengapura termasuk ikan di dalam laut. Ya ora penak. Ya mulane buat pilihan wong ngaji zaman akhir. Apa meneh ning kampung ngeten iki, Mas? Cangkol enten boten? Keren. Buat durung tentu nek jamaah sholawat oke, jamaah rotiban oke, tawasulan oke, semangat lapanan oke. Tapi ngaji ayo sing sifatnya ngaji yo nek jamaah wiridan tawasulan yasinan umum kabeh karena apa? Karena tidak menyentuh atau tidak bisa membuahkan hasil kanggo ngoreksi awake dhewe. Nek ngaji kanggo ngoreksi badane dhewe. Kula pesen panjenengan sedaya, nek wis ngaji ning kene aja pisan-pisan nggih ngoreksi napa? Nggih biji wong liya. Bijine awak dhewe panjenengan sedaya. Ngene iki aku salah. Engko wis gak kober mikiri wong li. Salah wong liya gak kober, awake dhewe salah. Aja diukir karo dosa atau kesalahan sing sanes. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilaihi al-isyaratu fil Qur'ani fi qoulihi. Nah, tingkat tolabul ilmi niku wau sampun akanten paring isyarah ing dalam Al-Qur'an pripun? Dawuh Gusti Allah Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subula. Itu Al-Qur'an.
Al-Qur'ane waladina utawi wong pebak wong sak donya kabeh iki pilih kasih karena ayat Al-Qur'an ora kanjeng Nabi tok kabeh waladina iki sine wong kabeh Al-Qur'an Al-Muslim kabeh ning Al-Qur'an waladina jahadu sapane wong apa mau bersungguh-sungguh fina ing dalam mencapai ataupun mengharap ridhoane Allah lanah diyannahum maka Gusti Allah bakal paling pitutuh alias hidayah ning ngendi subulana dalam menuju keridhoane Gusti Allah kudu dalam menuju surga Allah ya Mas. Surga ini kebanyakan orang terperdaya beramal demi surga, beramal demi tenar. Ini kesalahan fatal. Nek pengen surga syaratnya mau siji amal kudu ikhlas, kudu ridho maring qada lan qadare Gusti Allah. Orang kudu amal akeh tapi gak ikhlas, itu susah. Setan itu tidak akan pernah mampu menggoda, menjerumuskan hanya kepada satu orang. Siapa? Mukhlisin, kaum yang ikhlas. Ini kedudukannya tingkat dewa yang ikhlas. Nah, kalau nek potongan kula jenengan sami iki ngamal lho pengen diruwake wong, pengen didelok wong. Kok nek ra dihormati, wah nambah muring. Aku ngamal ngene ora ndodo hormati iki kecemplungan global silone ben suwidak rolas. Ben tuntas otake bejo kan andas. Karena ngaji saiki dilus-lus wae repot masalah. Repot gak pinter gak cerdas cuma pinter kok. Nek dilus-lus kocok ngomongin tentang kesuwen. Beda kalau kita di podium atau di panggung. Nek ngaji ini harus ditekan belajar. Orang kudu iso sakmene mboten sak mampu. Jadi kalau panjenengan pengen rahmat atau ridho Gusti Allah, kudu nemen-nemen ngerayu Gusti Allah. Kalian nopo ngrayune? Kalian amal soleh didasari ati sing tulus, kalian ikhlas. Nek pun ngoten niku setan demit wis ora ndit gak dunya. Wong ikhlas krungu dremek ning wong ikhlas lho setan wis kebiri. Demit apa meneh? Wah, mabur. Nek guru wong pinter maca Quran, guru pinter sholat ibadah 5 waktu, tapi tidak menduduki dengan ikhlas, disitulah masih banyak penyakit yang akan merusak amalnya. Karena dalam manusia, siapapun itu bentuknya kalau masih manusia, terdapat 4 sifat yang sangat berbahaya. 1, sifat apa Mas? Bahimia, sifat hewan sing nemplek ning umat manungsa. Gak pandang itu wali, nabi, kiai, ustaz atau mana itu potongan santri, wong kami ngeten iki. Opek. Jadi semua ada. Bahimia itu adalah sifat hewan yang sukanya cuma makan, tidur, memenuhi kebutuhan sama. Itu sifat bahimia. Ini contohnya pitik, sapi, wedhus, itu rombongan Mas Bayu. Nek enek wong kok ngono kuwi berarti potongan wedhus tenan bocah. Itu sebenarnya kalimat itu bener. Nek diucapke bocah sing diomong wedhus tenan bocah. Mesti bocah ini tidak terima. Nek dengan ngaji insya Allah akan bisa menerima. Sifat mangan, turu, dolan, jima, bersekutu, hubungan karo suami istri ini sifatnya pitik, wedhus ini ngakoni ya Mas Bayu. Bener ora Mas Atu?
nek wedhus kok labu iki enak ra. Tak gelem padahal labu iki. Penangan bareng lho pitik. Apa? Percobaan alias tahu rebutan. Nenek manusia rebutan berarti kaya ya lagi ngaji jenenge ngaji ku apa? Kangge benahi badan perilaku kula panjenengan masing coba wis pito terus ngubungi wong sak dulure dhewe. Nomor loro sifat lainnya siji. Nomor loro sifat saburiyah. Sifatnya kewan sing galak, buas, tidak toleransi, singo, macan, ulo, ketek, ini nemplek nih manusia kabeh. Kalau tidak dengan ilmu tidak akan mampu mengendalikan sifat. Kelinci yo enek, kalau jengking enek nih manusia itu. Undur masih dia. Sehingga nasi ke ulo sekali ngomong nyebut bus mati. Cangkem sing kelaran wong muring tanpa dasar muring berarti cangkem ulo bayot boleh ulo rareanon ulo paling nempel udune tok tidak berat. Ulo itu kan topo ning tuh duwe racun, nek ngomong nyebut ke materi larane. Artinya sifat-sifat itu semua yang masih berbentuk atau dikatakan manusia pasti ada. Nabi ini orang mas enek. Saya kira dibuktikan Nabi kanjeng Nabi ini bersifat lahiriah sakuria enten. Kalau panjenengan sami enten cuma mampu mengendalikan apa tidak. Nek mampu ya insya Allah jadi insan kamil sempurna jogo jero, ora cuma jadi insan tam sempurna jogo netok. Nek sempurna jogo netok kan umum. Ini jogo jero iki sing netok. Nomor telune mau sifat berbahaya sakuya syaitoninya. Wenten dados teng manungsa. Napa syaitannya itu sifat setan? Garis besar sifat setan apa? Tidak mau menerima barang hak walaupun itu metune kaum ustaz kiai apa meneh bocah cilik wis sore wis gak gelem blas nopo bener gak iso. Setan kelakuan. Sadar iso cokokan yo iso setan iki wis luwih pinter tinimbang manungsa. Ning luwih mulya manungsa timbang setan. Nomor 4, sifat yang ada pada manusia semua adalah sifat robbaniyah, mengakui atau memakai sifat ketuhanan. Nerane aku gak dadi, nerane aku gak iso, nerane aku ra jalan. Ini sifat-sifat robbaniyah yang tidak berhak dipakai oleh hamba Allah kecuali yang punya adalah Allah takabur boleh, wajib sombong sifat Gusti boleh. Ini kalau jenengan sami ampun. Bismillahirrahmanirrahim. Pripun wau nek pengen oleh rahmat Gusti Allah kudu nama-namani DB ning Gusti Allah. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Wakila ayo Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Alati rokok mulai tuh telepon satu kamu kita tujuh putih pak wakila lanten ngendikaaken wakila lanten ngendikaaken apa sing den ngendikaaken man utawi sapane wong iku tolaba lamun murih sapa man sayan ing suwiji-wiji
wajada lan nemen-nemeni sapa man wajada moko bakal tinemu utawa nemu sapa man waman lan utawi sapane wong iku qara'a lamun dodok lamun ngedrodok pintu ora ditutuke dodok al-baba ing lawang. Maksudnya lawang di sini nggon sing disejo. Walaja Bismillahirrahmanirrahim. Walaja lan nekani sapa man walaja lan bisa tumeka sapa man wakila lan den ngendikaaken apa sing den ngendikaaken biqadrima tata anna kelawan kira-kirane uliye nemen-nemeni sapa sira ing ma yanalu merkule sapa sira ma ing perkara tatamana kang ngarep-ngarep sapa sira ing ma wakila lan den ngendikaaken yuhtaju den butuhaken kita alumi ing dalem bibinau wa tafaqquhi lan ngudi-ngudi paham ilmu fikih ilal jidi maring nemen-nemeni as-salasati kang telu dirupane telu al muta'allimu suwijine wong kang bibinau wal ustadilan kaping pindhone guru wal abilan kaping telune bapak ingkana lamun ana sapa bapak ana iku fil ahyai kang tetep fil ahyai kang isih urip iku fil ahyai kang tetep ing dalem wong tuwa kang tasih sugeng. Nah, bagian nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Wakila dan ucapakan mantola basyai'an wajada wa man qara'a al-baba walaja wakila bi qadrima tata'anna tanamu ma tatamanna. Jadi bukan maksudnya barang siapa mencari sesuatu lalu bersungguh-sungguh maka pasti akan mendapatkannya. Ora beda pira kula panjenengan sami nek kencan zaman nom-noman nek ra tenanan ora ketemu ya Mas Bayu. Goleki apa wae nek gak tenanan ora ketemu. Sing digoleki tenanan lho kadang durung ketemu wong nek golek blay pengen sejuta kurang yo ngimpi boleh saja dan turun ngimpi lebih 30 juta tangi melek kok baik rada duit turun ngimpi benar wis ngopi ngimpine ning jero ngimpi ngopi mangan enak seger wayah tangi wetenge oleh nguyah tok dan turun nek ngimpi meneh produk mimpi. Jadi barang siapa yang bersungguh-sungguh dalam apapun insya Allah akan menemui hasil baik dalam ketaatan atau dalam kemaksiatan. Nek wis dinemeni insya Allah dah alias ketemu. Wow, kalau sebenarnya wong taat mosok ora ketemu karo Gusti Allah. Wong maksiat lho ketemu. Pengen maksiat tenan. Nek ngerti niatine tok ora mereka yo maksiat cilik wae yo aneh. Nek sejati hakikate wong maksiat adalah lupa dengan Allah. Kuwi hakikat maksiat. Ora kok maksiat mripat kuping lu gampang. Jelas nek tapi
lupa dengan Allah bagi kaum sufi tasawuf orang hikmah itu adalah dosa besar. Pedot karo Gusti Allah. Aduh, nek Gusti Allah cedak terus, nek kula jenengan iki ngatur. Ora belum cedak, ora krasa soalnya. Karena dari itu ayo sing tenanan. Ibadahe dijogo tenanan. Sak mampune, ora kudu sak oke ya Mas Anto. Sak mampune. Terserah nang pundi mawon sing penting murid dadi wong sing manfaat aja sia-sia. Dengan rajinnya, barang siapa yang bersungguh-sungguh maka akan mendapatkan buah alias hasil. Dan siapapun orang yang tidak pernah ada bosan mengetuk pintu Allah, pasti Allah akan membukakan pintu rahmat. Allah maftah lana abwaba rahmatika. Luka dong itu mau kabeh ning gurdungane tok amale gak enek. Padha wae wong nembang karote ning jero omah. Banter apike kaya apa suarane. Gak enek sing bayar bro ya ayo. Tapi kan lumayan sih Pak. Hiburan daripada mikir tapi mau liyo mikir elek mending kalau nih kamar ini belajarnya tempat sing membawa kita kira-kiranya imannya gak kuat jojo hasilan kudu titik tinggal. Makanya ya Mas Yanto komene urip ning pasar wes pasar iku setan sing paling komplit. Ning masjid gak komplit setane. Ning pasar komplit. Aneh Pak, ning pasar iki ana setan ustaz ana, kiai ana, pejabat ana, komplit. Petani ana, komplit ning pasar iki. Jadi pasar itu tepatnya paling oke setan manggone ning pasar. Ojo rasa telo pasar lah awake dhewe di kamar setan kok pasar. Jadi itu hanya sebatas pandangan awam. Kalau kita lebih dalam memandang diri kita sendiri, ternyata kita ini penuh dengan najis-najis maknawi yang tidak terlihat oleh mata. Tapi ada bentuk najis maknawi di syirik, sum'ah, ujub, riya, takabur, namimah, ghibah, fitnah, uwah. Ya Mas Bayu. Hijab dosa sing nutup nurullah sampeyan panjenengan niku ganten sehingga tidak mampu keluar karena tertutup di dinding-dinding qalbu. Maka dari itu diantem karo zikrullah. Ya nopo zikrullah setiap waktu, setiap saat. Zikir karo wirid iku beda maksudnya pada nek zikir wilengan iki nek wirid kudu enek suarane insyaallah lah iki wiridan nek meneng Allah ning jero ati kayak sing kuwi namanya zikir. Lele Mas Anton, Mas Bayu iki sing nono soalnya setane paling upeh iki ngono. Ngono setane saiki. Gak bodoh wes gak manfaatnya gak gede. Setan ini paling oke ini ngono, ning pejabat, ning kiai oke. Aja dianggap kiai ra nek setan iki oke, luwih pinter nek. Mas Bayu yo setan amatiran, sing lebur yo kelas amatiran. Itu sebelah merasa ngaji Mas, makan gak ngaji. Ya udah jenenge setan amatir alias kelas-kelas ringan. Nek kiai beda Mas, wali apa meneh. Setan nek kabeh Kanjeng Nabi beda. Tapi punya konsekuensi masing-masing. Duwe pedoman, duwe keyakinan, duwe cara untuk mengendalikan setan. Dilawan karo apa? Ora karo duit setan. Karo duit setan seneng duit. Setan keduwitan lagi. Bismillahirrahmanirrahim.
siapapun yang mau mengetuk pintu dengan terus-menerus pasti kebuka. Nah, contohnya di sahabat Ibnu Hajar, bapak waktu kuwi mondok puluhan tahun goblok ngangger mau. Saking bosen ning pondok nek ben mulih. Leren ning ngisor kuwe. Ndelok waktu kuwi ketetesan banyu tes. Ternyata bong delok waktu ketetesan banyu wae teko alias bolong. Mosok goblok kuwi gak iso ilang kok nek tak ngaji terus. Kuwi Ibnu Hajar, makanya dijuluki bapake waktu, belajar nemu guru saka waktu mau. Nek Abu Hurairah, bapake kucing, sahabat Kanjeng Nabi alias sekretaris sekretariat Kanjeng Nabi. Kudu ngerti ya itu sejarah. Nek ra ngerti sejarah ya kudu blongo. Bismillahirrahmanirrahim. Kila yahtaju fit ta'allumi. Bila didawakan, diucapakan, diperintahkan, dikongkon atau diceritakan. Yahtaju butuh fit ta'allumi ing dalam belajar. Wa tafakuhi lan belajar ilmu fikih. Sapa murid ila jiddi kelawan nemen-nemen. Maka mari sungguh as-salasati kang telu. Jadi wong tolabur ini 3 komponen, 3 frekuensi ini tidak boleh putus. Kudu nyambung kabeh, kudu berhubungan kabeh. Siji endi sapa? Wal al-muta'allimu wong kang sing lagi apa? Belajar. Nomor loro al-ustadu alias guru. Tak kena putus. Nomor 3 wal abu lan bapake atau wong tuwane nek yatim piano berarti bae. Nek ra nek meneh like Pak. 3 orang ini kalau ingin mencapai kesuksesan dalam tolakul ini maka harus punya hubungan khusus erat. Kalau ditente anak mondok ditente beta, tinggal ngombes teli ngirim anak kok ngarep gerbang, anak kok di gerbang, lalu bisa bapak langsung mulai kok kena kerjaan meneh. Ini etikanya hilang. Orang tua seperti itu kurang tepat nek ditente anak pondok. Soal ya sing apik. Assalamualaikum Pak Yai. Nggih, kula sampun mantun libure niki kula anteraken mriki malih. Monggo kula wetah menuruti panjenengan selaku saya libur. Saiki ora wong tuwa wong saniki kok. Coba teh anak ning pondok gak nangis, gak pengen jawab. Apa-apa kuwi disangane wis hebat. Tapi akan lebih hebat lagi orang tua mempunyai hubungan dengan kiai lebih dekat. Sak goblok anake dilarang kok wong tua iki cedak karo kiai iki. Kiai iki duwe ilmu sing ora bisa diraih siapapun kecuali sire guru tersebut. Apa? Ridho guru paling larang, paling ampuh. Apa kabeh itu ridho guru murid? Insya Allah. Tapi selain ridho ada lagi sire guru, rasane guru. Dan itu sih paling abot murid. Bismillahirrahmanirrahim. Wong telu kuwi mau ora kena pisah. Siji murid, loro guru, wong nomor 3 wong tuwa. Anake sapa wae belajar ning ngendi wae, ning pesantren, ning sekolahan, ning universitas itu harus ada hubungan dengan dekat. Nek dijogo jarak wis pinter tok. Cara mondok ya pinter mulai. Turu kok pinter dhewe kelingan omah mulai akal. Lha kok biyen dipesen iki, banyak mondok nek arep turu ya sak karepmu. Dolan wae sak karepmu sing penting mulai pinter. Iki pesene wong kula. Iki bahasa iki kudu disaring. Turu karepmu, dolan karepmu, ngaji terserah, ora terserah, sing penting mulai pinter. Dalam arti pinter ilmu nih, memahami ilmu. Nek dipikir waras, maksudnya turu kok
tiba-tiba pinter. Kok dia pinter? Lah kula ngejawab, kok pinter ngapusi. Pinter mulai numpak bis dhewe teko ngomong, pinter gak belajar meneh. Kata-kata guru-guru kita terdahulu kita itu unik antik-antik. Kalau tidak dionceki karo ati, banyak santri, banyak siswa, murid yang terperdaya dengan kalimat itu. Turu gak apa-apa, sing penting pinter. Dolan ae terserah orang ngaji monggo, sing penting pinter. Iki banyak kanca-kanca kula sing turu dolan mangan, mulai yo goblok angger. Tunggu pinter tuku tiket, mulai. Nek wayang libur njaluk surat izin pulang dhisik dhewe. Potongan santri-santri sing pinteran ya. Pinter ngapusi wong tuwa ngono. Maka saya ngarep kata para jamaah sedanten, ayo dari sekarang kita harus dimulai, harus ada perubahan, harus ada perbedaan wong ngaji karo wong sing ora ngaji. Aja dipadake. Wong ngerti karo wong bodho kan padha, bener padha mangane, ini kelakuan, ucapan, tindakan kudu beda. Bismillahirrahmanirrahim. Karena ini sekali itu wong wis daripada wis rada anu Jawa. Ada sanguran 50 ini tidak jadi kalau makan apalagi 40 50 tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Angsadani nembangaken ing ingsun sapa asih Husain al imamu kang dadi imam, al ajalu kang agung, al ustadu kang dadi ustad. Rupane Sadidudini iya Syekh Sadidudin ai as-Sayroziyu kang bangsa Sayrozi negarane. Lisyafi'i maring Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Al-jidru utawi nemen-nemeni iku yudni marekaken ni ingsun kula amrin ing saben-saben perkara sasingin kang adoh. Apa amr wal jibulan utawi nemen-nemeni iku yaptahu bukaaken apa nemen-nemeni bukaaken kula babin ing saben-saben lawang makhlukin kang den kunci wa ahad khalqillahi lan utawi luwih hake utawa luwih pantes-pantese makhluke Gusti Allah ilhami kelawan perkara kang den prihatinaken iku imruun awa-awaan zuhimatin kang duweni sejo. Maksudnya sejo ing dalem pira-pira ilmu yubla kang den coba sapa imruun den coba bingaisin kelawan pangupa jiwa sipate pangupa jiwa dozikin kang rupet wa minat dalili lan iku setengah saking perkara kang nuduhaken ngalal podoi ing ngatasé ketetepane Gusti Allah wa hukmihi lan hukume Gusti Allah. Busul labibi utawi mlarate wong kang limpat wa tibul aisil ahmaki lan baguse wong kang kumprung. Lakin man tetapine wong
ruziko kang den rezekeni sapa man den rezekeni al khija ing ngakal kurima moko den aling-alingi sapa man den aling-alingi al hina ing sifat kecukupan didani utawi lelawane karone didani utawi lelawanane karone yutafarriqoni iku didani utawi lelawane karone iku yatafarriqoni pisah-pisah karone ai tafarruqin tegese pisah-pisah Bismillahirrahmanirrahim. Saking siiran tembangane Syekh Imam Al-Azhar Al-Ustaz Sadiduddin iku Syekh Razi Syafi'i kabar sama madhab Syafi'i ngendika pripun pengendikane bersungguh-sungguh itu dapat mendekatkan sesuatu yang jauh jadi dekat, sesuatu yang tebing menjadi par itu ketika bersungguh-sungguh dan bersungguh-sungguh itu juga akan membuka semua pintu yang terbuka. Mulane wong thalabul ilmi ora sungguh-sungguh ya gak bakal ketemu ilmu nafi, ilmu manfaat, kudu tenanan. Wong thalabul ilmi iku ibarate raga jiwa raga niku dipasrahke karo guru ben kula wentah ingkang sae. Siapapun kula panjenengan sami khususnya sing mriki ketika memang panjenengan dalam thalabul ilmi entah thalabul ilmi itu yang didirikan oleh ma'had atau pesantren atau anake panjenengan maka ditekuni kanthi estu tata kramane unggah-ungguhe sebagai anak kudu piye sebagai wong tua kudu piye ning kiai iki karo ustadze penguruse kabeh dihormati. Ya sakniki mboten abot mulane. Lah saking mekaten nek teng mriki kula ampun disebut ustaz. Keduduran Pak Nur. Kula kan jarang kan jenengan pirang Ustaz Wiji, paling Mas Wiji itu sepupu. Dan saya lebih suka dengan panggilan yang sederhana biasa. Kau harus nyandang gelar Ustaz atau mulai kiai wabet banget Mas Yanto. Nanti diawasi wong kenalin. Nganggo katok angin dengkol wah Ustaz kok kaya ngono. Nyekel pacul ora Ustaz kok sekolahane pacul. Nyekel selang gulungi selang ninggen pinggir dalan Depro ya keselan ya. Ustaz kok tengah ngene pinggir dalan kaya ngopo. Kuwi jare wong li. Makanya kula lebih suka diceluk cukup Mas ngono wis beres. Berarti kalau enggak perlu saya diagung-agungkan. Cuma pesene kula panjenengan panjenengan selain kula teng sinten mawon kepada orang alim tulung hormati. Teng sinten mawon nek teng kula biasa mawon ya. Tulung hormati kandes. Niati ngurmati ilmune Gusti Allah. Nek ndelok wujude kadang yo makane. Ngoten nggih. Bener ora Mas? Delok wujude lho kadang makane. Do wiriyae. Karena tidak sesuai kelakuannya dengan sebutan ustaz atau kiai. Nanti marah kita kiai cabulan santri. Orang mungkin kok dosen cabulan siswa wis pirang-pirang. Lagi umum. Gusti Allah nek pengen buka aib kula panjenengan sami ora kurang mergo. Jadi tata krama wong kelabu ini dienggo insyaallah bakal nemu ilmu sing manfaat, ilmu sing barokah. Terus makhluk Allah wa ahaqul khalqillahi bil hammi imru'un
duhimatin yubla bi'aisin doikin. Makhluk Allah yang lebih berhak disebut susah. Makhluk Gusti Allah ya Mas Adiman. Jadi gambarnya ini manusia alias wong. Makhluk Gusti Allah yang berhak disebut orang susah adalah seorang yang mempunyai cita-cita tinggi, nyalinya tinggi, kemauannya tinggi, yang diuji dengan kehidupan yang sulit dalam perekonomian. Lalu kan sadar kalau rasa kaget awake dhewe iki gak kaget ketika berjuang fisabilillah khususan fitolabil ilmi dalam taklim mesti Gusti Allah nguji. Nek ra nguji berarti ilmunya gak bakal manfaat. Nek pengen manfaat mesti kudu siap uji nyali karena Gusti Allah sing uji Gusti Allah langsung. Lah saiki kok kan do salah paham. Saking pengen uli barokah kiai santri atau murid atau jamaah. Wedang bekas ngombene, maem bekas darane di rebutan. Dasar ini ayo dikaji hakikat dari barokah itu apa? Barokah ilmu gitu, barokah ngaji. Hakikatnya orang yang mampu mengamalkan ilmunya kapanpun, dimanapun, dengan siapapun. Itu baru ilmu nafi, ilmu barokah. Barokah ngaji orang, tukang mangani siswa liyane tok, ini barokah turun. Kok katanya warak mesti itu turun. Lo aja kakek maam saat ini ya, Mas Yanto. Ben sehat. Pak Lebaran di Sudah gimana itu? Nah, wis itu belakang ini. Sudah bola balik yang penting kopi udah ora. Urung iso di Sudah. Sithik-sithik ra apa. Ben sehat awak nek sehat awak iki apa penak. Ning nek wis sakit, ya iku kan ambil sewu. Aja meneh kok tindak tepi. Arep ki nongkrong njogo lho sama aku. Jadi selanjutnya iku wae seneng ya. Dengan siapapun dimanapun, apalagi seorang ustaz, ulama, kiai, mulyakno hormatono kanthi estusais. Niat ngurmati mulyake ilmune Gusti Allah sing dititipke ning wong kuwi. Walaupun ilmune cetek itu hormati kan ora kudu nyembah. Ning aja didadekake pangeran. Ini banyak santri yang menjadikan, memposisikan kiainya jadi Tuhan alias Gusti Allah. Wah, sing ucapnya gune mesti berdurung tentu. Nek zaman sakniki lho, nek zaman riyen kula percanten nggih. Nek ulama kiai zaman riyen niku maembe pun wirai hati-hati banget. Lah nek saiki ustaz kiai sakniki pripun mawon? Sing ora bisa dadekne barokah ilmune iki mangane sembrono dahare asale makaman iku yo haram yo subhat yo makruh mlebu kabeh penggilingan. Maka dari itulah dijaga benar-benar khususnya dua panjenengan sampai hati-hati. Saya ini wis tekoki dewi-dewi mau lho kita nyawai dewi iki arep dadi opo. Nek wis ngoten iku wis kendo. Selanjutnya sebagian wa minat dalili alal qada'i wa hukmihi busul labibi wa tibul aisi ahmaki lakin man ruzikal hijahur rimal goni didani tarikoni ai tafarrokin wa umsidaw. Tetapi orang yang diberi rezeki oleh Allah, sebagian tanda dari ketetapan atau kekuasaan dan hukum Allah adalah kehidupan susah bagi orang pintar. Kehidupan susah bagi orang pintar.
dan kehidupan mewah bagi orang bodoh alias dungu. Iki rata-rata wong pinter uripe susah, mula wis lumrah. Jadi ustaz uripe perekonomian susah umum. Sebab napa? Sudah terbiasa didengarkan kalimat kata-kata ikhlas. Ustaz ini ngulangi ikhlas. Saat ini ikhlas kayak paham ya. Kedudukan ikhlas. Niku tentang pundi Mas Anto? Hati Pak. Hah? Hati. Berarti weteng butuh maem, mulut butuh sirup, pantah, spray, butuh sukun, samsu, kopi. Inilah kelemahan saudara-saudara kita memperlakukan orang alim, orang yang berilmu dianggapnya mau berilmu wis duwe ilmu ikhlas dikai monggo ora yo nek ngarep-ngarep ojo. Maka nek kula simak-simak karena belajar dalam kitab Taklim Ta'alim, saya dulu terus terang mawon kan ngaji itu nomor sekian pribadi saya tidak mengajak orang lain. Pertama, saya harus senang guru. Pertama. Kedua, iso nyenengi guru. Ya. Lah nek bodoh piye Mas nyenengi guru? Bodoh ngarat gampang. Nek belum nglakon, sing penting manut. Dikongkon apa gak sah? Mental atau badan. Nyenengi guru lah nimbulke barokah. Ora kok kudu pinter. Ya ora ngerti wong. Guru itu ada yang mustajab, kiai yang mustajab, wong tua rakong mustajab. Makanya nek pengen ilmu barokah, yo gawe seneng guru saran. Ojo gawe jengkel, ini guru piye manfaate. Yang dilalang. Lha kok nek dihitungi ngaji, karo Mas Bagion iki lho, komene karo Pak Pake. Kita ini kalau masuk kita depan doa banget loh. Jadi ini doa banget. Lah kok iso jalan Mas sampean inilah barokah ilmu dengan dasar apa ngladeni wong sing ketitipan ilmu disang guru ustaz. Nah, itulah. Lah jenengan saya nggak mau tahu organisasi sampean ngopo terserah. Nek misalnya jenengan wong NU patuh karo pimpinan, misalnya Muhammadiyah patuh karo pimpinan, itu salah satu yang harus dilaksanakan sebagai apa? Jamaah atau sebagai murid, betul ya? Nah, kenapa misalnya sampean NU kok wong Muhammadiyah gak seneng sampean? Karena yo wong Muhammadiyah iki ngarepe sampean bener misalnya jenengan terus melu Muhammadiyah. Jadi banyak jadi kontra dalam kalangan awam masyarakat awam. Beda famili, beda organisasi, pencerengan. Kulo jenengan pencerengan, setan iblis keprok. Tangane lah umat Kanjeng Nabi zaman akhir ternyata gampang banget itu bodoh. Ayo NU ke Muhammadiyah itu ngene kayak dasarnya kayak gitu. Jadi orang rukun ini setan keprok. Bola kok bang. Lah wae dhewe manusia duwe akal mosok gak iso. Kudu paham ya. Jadi perbedaan organisasi apapun selama Tuhannya masih Allah, Nabi-ne Kanjeng Nabi, kiblatnya Ka'bah, kitab Al-Qur'an, no problem. Wes. Nek syahadat cek asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iku bener. Ini nek wis ganti asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna apa ini syahadine Muhammad Rasulullah wa kapulimo. Langsung ya. Selama Nabi lecet Nabi Muhammad sing dimanut kitab Al-Qur'an, kiblat Ka'bah, sesembahane sing Gusti Allah kuwi tetep saudara. Nanti dasare al-muslim akul muslim al-mu'min al-mu'min kalbun biarin wahidin alladhi yasudduha ba'duha ba'dun. Wong mukmin siji lan sijine. Nek mukmin iki gak urusan organisasi ya. Organisasi iki lagi. Nek mukmin urusane rohani. Awas. Aja sampai
kula panjenengan sami wong thalabul ilmi, wong murid ilmu kok ngeting wong hanya karena beda berarti sing ndadekke seneng kuwi nek gelem po padha. Berarti nek beda gak kudu disenengi lah kuwi sing suraya. Ngoten nggih. Rahmate Gusti Allah kula sering sanjang perbedaan itu adalah rahmat. Bersatu mari kita merayu ridhone Gusti Allah. Bersatu dalam perbedaan Gusti Allah mesti buka lawange rahmat. Lah nek wis beda kok wis beda. Saiki padha sak organisasi lho pekerengan. Bener ora? NU padha pekerengan. Muhammadiyah padha Muhammadiyah rebutan. Jadi ngomong fair wae. Wajibnya itu kalau diganti mas, ya memang ini diberesi nek karo ngaji insya Allah aman. Ini nek karo pendapat berorganisasi begini-begini repot. Organisasi yang di sisi gak pengen duwe jamaah akeh. Bener ndak? Lurah ngendi sing gak pengen dadi calon. Pengen di masa akeh. Makanya perbedaan itu rahmat. Bersatu kita membuka pintu rahmat Gusti Allah itu sarana. Saking mas kasmatan bila wonten petakan waton nyuwun agung pangapunten kula pesen selama kula panjenengan masih hidup, masih pinaringan sehat, diusahake ya Mas Yanto seminggu pisan waktune aja dientek-entek nggone pasar legi ae. Ya. Kopen anak bojo. Wis jenengan percaya Gusti Allah sing jamin rezekine sampean. Saat sampean tolabul ilmi, gelem apa meneh gelem ngladeni ilmu, maka panjenengan bakal diladeni ilmu. Ekonomi ini diladeni ilmu. Orang kalau sudah berilmu itu hidupnya enak, ning ngendi wae enak. Ning nek wong bodoh ning ngendi wae ya susah. Nggih. Dengan ngoten cukup semanten, mudah-mudahan kula panjenengan tansah pinaringan istiqomah. Hati sing bersih, pikiran sing tenang, hati tenang, pikiran tenang. Karena didasari dengan nama Allah, dikirilah ewe kalau Gusti Allah. Nah, oke. Minggu ngajeng pengawasannya betulnya kitab Sirul Asro bab nomor berapa? 15 bab 15 sebenarnya anu kataman mulai dulu. Iki pengen cepet, buat contoh, gak semerangnya katam. Jadi, saya jelaskan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.